menyona. Wajahmu aneh yang Ipun. Ngene ya Kakang. Nggih. Aku pengen bloko. Bloko. Pengen jujur. Jujur, nggih. Marang Kakang Joko Kendil. Nggih. Ip. Tak awat-awati Kakang Joko Kendil ana ning kene saben dinane. Nggih. Saya suwe tuwuh rasa tresno asihku marang Kakang Joko Kendil. Oh. Ya itu. Mula kok rawat-rawat uping ula dereng pati ungu. Panjenengan wangtuni nyepindah malih kanthi suwantem. Iya Kakang. Kanthi suwantem sing nyetha raos batin madungga kula wau. Tak baleni meneh ya Kakang ya. Tresnaku, tresno widowati marang Kakang Joko Kendil. Nggih. Lair trusing batin Kakang Joko Kendil. Sopo kowe? Kosek to diajeng. Bareng ngerti pasuryanku kok kowe kuwi kaget, Kowe sopo? Kok bisa mancing ana ing taman kene? Loh, kepiye to? Aku iki Joko Kendil. Ora. Kakang Joko Kendil wujude kuwi ala ora kaya mangkono. Iya. Kepiye maneh kasunyatane iki ya aku kuwi calon garwamu ya Joko Kendil. Calon garwa. Yen pancen kowe kuwi Joko Kendil, sepiro lawase kowe ana ning kene? Ya kira-kira wis sak condro aku mapan ana ning taman kene. Sak condro. Heeh. Kepiye? Yen mangkono kowe kuwi ana ning kene, ana ning kraton kene. Ana lelakon apa? Ngene. Mestine Sri Ramu rak ya kelingan. Rikala kelangan sansangan. Suwita sok sapa wae kang nemokake sangsanganku yen wanita tak akoni sedulur Sinara Wedi yen lanang tak suwitani tak pek bojo rak ya ngono to. Ya aku iki sing nemokake sangsanganmu. Iya. Yen ngono aku percaya. Lah rak ya ngono. Yen kowe kuwi Kakang Joko Kendil, calon garwaku. Nanging Piye to? kok saged ngeten niku pripun to Kakang? Yo. Rikala semono pancen aku ala. Malah kepara. Akeh sing nyo-nyo marang Joko Kendil nanging Joko Kendil ing sak tengahing tapa brata kepurungu yen to aku sok yen nemokake wanita kang suci sing gelem dadi bojone Joko Kendil bakal sampurna kawujudanku ya aku Joko Kendil. Iya Kakang. Wis percaya to? Ijih. Kula sampun pitaya marang Kakang Joko Kendil. Pancen senadyan 1000 kutha tak liwati nanging ora ana satunggaling wanita kang ayu sulistya ing warna gajaba sliramu Widawati. Nanging aku kepengin lang asmara marang sliramu. Kepiye?
Injih Kakang, kula ladosi. Widowati pepuk janku mustikane wong sak bumi diajeng kene to mbok aja isin kaya mangkono bungah rasaning Jaka Kendhil tansah sesandingan kelawan sliramu Injih Kakang. Nyata bisa karya Branta manunggaling wong sak coba pun Kakang uga kepingin mangerteni suaramu Diajeng. Kakang Mas pepunden kula sumangga son lati Pancen Diajeng Widowati wis dadi kodrating Gusti dadi bojoku bungah rasaning atiku iya Kakang kula nggih bungah tenane injih menika saestu Bener Kakang. kuwi. Injih Kakang nanging kuwi ora ngapusi to kok malah Kakang Jaka Kendhil menika mboten pitaya marang maos kula to Kakang pancen kaya mangkono semono uga aku ora ana kang bisa misahake kajaba aku lan kowe wis ana Yayi Widowati Ayi Widowati lho ana apa to Kakang Mbok wonten menapa Loh, sik to Yayi. Kowe mau kan wis gelem karo Jaka Kendhil to. Lah kok iki karo Bagus Ram iki sapa? iya Yayi kuwi kepiye to ya Kakang Mbok menika ditingali rumiyin to Kakang Mbok inggih menika Kakang Mas Jaka Kendhil calon garwani kula kuwi Jaka Kendhil inggih Kakang Mbok kok yo tange lamun Kok malih ngono? Jaka Kendhil kuwi mau lho kahanane lak yo kaya ngene-ngene kuwi mau lho nggih niku kan kala wau to Kakang Mbok sakniki Kakang Mas Jaka Kendhil nggih nika calon dhisik to mengko dhisik pripun to Kakang Mbok menika kowe kufir lho menika menen Kakang Mas Jaka Kendhil le Lah nek Kakang Jaka Kendhil Mbok ket mau gantenge kaya ngene ya aku maju. Kakang Mbok menika pripun Kang Mbok ora mung Kambok wae lho yen iki mono kayak Kakang mau Jaka Kendhil nggih kula nggih purun mekaten lho Kang Mbok. rikala semono nampik Jaka Kendhil bareng saiki kabeh do memeti kaya ngene iki Tenang memeti. Kok memeti kepiye lho? Lah kowe dek wingi au-au ngono nyomonge ya. kuwi rak jaman semono saiki kasunyatane Jaka Kendhil ya aku iki pitaya apa ora
ora percaya wong ya. Wong Joko Kendhil dek wingi kaya yuyu kangkang kok saiki gantenge ra umum. Kowe gelem. Ya nek ngene iki ya piye? Aku ya gelem ya Yayi. Ngene wae Yayi. Ora bisa to Kakang mbok menika pun dados calon garwa kula le Kakang mbok. Mengko dhisik, mengko Kanjeng Rama lho. Kemengko dhisik ngene wae lho api-apian anaten wae. Karo sedulur kuwi lak kudune lak ya berbagi ngono lho Yayi. Kakang mbok, nek berbagi menika niku sandang pangan. Lah nek garwa kok berbagi lah pripun sing berbagi. Ora apa-apa dadi garwa nomor loro ora apa-apa kok Yayi. Lah wong kula kalih Kakang Joko Kendhil mawon dereng dedaupan le. Lah kok penajeng dados garwa kalih. Garwa ketiga. Sing tak celuk kae dudu kowe. Kados pundi? Ala wong pawakanmu wae gembrot. Kok gembrot menika lho menika kula menika wewek. Kula menika wewek mboten gembrot. Aning nek aku milih kowe kuwi kokean ragat. Ya wis sekarang aku sing ngirit. Alah nek kowe keciliken. Kene diajeng. Wis mengko dhisik iki lho kok kaya ngono kuwi lho. Iki kepiye to ya Kakang? Wis iki tenan ora gelem ki dadi garwaku ngono. Wis dadi prasetyaku sok sapa wae ora bisa ganteni Widowati ning jroning atiku. Sombong amat. Kaya mangkono? Pancen kaya mangkono. Ya wis Yayi kandhane. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika lho Kanjeng Rama. Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Kok pate iki ana apa? Kanjeng Ibu menika lho Kanjeng Ibu. Iya Yayi Widowati menika lho. Ana apa napa? Kanjeng Rama. Ibu rak yo kaget iki mau. Menika lho. Yayi Widowati menika kok nggih teruntungan kalih wong bagus menika lho. Widowati kene. Kowe aja ngece. Widowati kuwi Lah, lak karo menika Joko le. Kendhil. Genah wis ngerti yen Joko Kendhil mbok ece nalika semana kok malah kondo bagus-bagus kepiye to? Nanging menika kados piye? menika nembe reruntungan kalian Kang kawan Sapa? bagus menika lho Yen Kanjeng bersami, Kang Rama. Mas. Loh, Mboten Joko Kendhil. sapa kowe? Nulinje. Kene, Duk. Iki kepiye to? Rama. Inggih menika Kakang Joko Kendhil kok Engko dhisik. Kanjeng Rama. Pun Rama apa mbok kira ora ngerti ngono kok piye? Joko Kendhil nalika teko kae kaya ngapa wujude iki? Iki sapa iki? Nom-noman iki sapa? Kakang Joko Kendhil. Monggo menawi cariyos Gus, dateng Kanjeng. kowe aja ngawur-ngawur gawar. Putraku iki wis arep palakrama. Kowe wani-wani mlebu Taman Sari. Nyuwun ageng ing pangapunten sinuwun. Pancen leres menapa ingkang dados aturipun Widowati. Bener piye? Bilih kula menika estunipun nggih Joko Kendhil. Ora. Ora. Ingsun sumurip Joko Kendhil kuwi sapa? Kawujutane kaya apa? Nulinje rikala semanten Joko Kendhil ingkang ala rupanipun, pasuryanipun ala. Ananging nggih ing ngajeng paduka, ngajeng panjenengan sinuwun estunipun nggih Joko Kendhil. Ora gampang kowe lanyu-lanyu wat ngucap. Sedang sih, hati-hati kowe. Mbok Satyam. Mbok Satyam. Widowati. Nggih Kanjeng Ibu wonten dawuh. Kowe aja karo pun ibu lho. Aja Wonten Kanjeng Ibu menika leres Kakang Joko Kendhil le Kanjeng Ibu. Kene, Punten dalem sewu nimbali kula. anakmu Joko Kendhil ndi? Lah ya sampun wonten mriki to. Sampun wonten Sampun wonten mriki to njeng adipati mboten mantuk kok. Wes sik. Joko Kendhil ora bareng kelawan kowe. Mboten njeng adipati. Iki ana noman bocah bagus ngaku jeneng Joko Kendhil. Iki bener anakmu apa dudu? Genah ora to? Anak kula menika awon kok. Lah mula ta mula Gus. Daud Kowe ora usah
reka-reka ngaku Joko Gendhil. Jenengmu sak tenane kuwi sapa? Nyun dalem sewu. Iki keraton lho. Ana paukumane yen nanti kowe turu marang ingsun gedhe pidanamu. Boten badhe dura wonten ngarsa panjenengan dalem. Awit estunipun kula nggih Joko Kendhil sinuwun. Raden sampun ngendika kados mekaten to, anak kula menika ala mboten bagus kados panjenengan. Ngene Biyung. Sampun, Kosek to. sampun ngaten Raden. Mestine Biyung kelingan. Pripun to Kanjeng? Rikala aku lahir bayi ceprot nganti akhiring dewasa. Mesine Biyung ngerti pratandha apa wae sing ana ing badanku. Oh, nggih. Kepareng unjuk atur. Piye? Jeneng Adipati. Piye Mbok Satyem? Menawi saestu pangeran menika anak kula pun Joko Kendhil, nggih kula badhe nitik awit anak kula Joko Kendhil menika wonten tenger rikala lair wonten ing sawingkingipun talinganipun. Tengere apa, Mbok? Nggih, cobi menawi kepareng badhe kula tuweni. Enggal dititik. Wis dintenono. Ayo Biyung. Loh, leres menika anak kula, anakku nggih. Ayo. Leres menika anak kula. Menika anak kula jeneng Kanjeng Romolan Kanjeng Ibu. Nggih Aku menika rati calon garwa. bingung aku. Mbok Satyem, Inggih wonten dawuh. kuwi tenan putramu. Inggih leres menika wonten Titikane? tengeripun, wonten tandha lair, wonten tohipun, wonten sawingkingipun talinganipun Jeneng Adipati pun Joko dalem Gendhil sewu. maju. Daud Maju dalem. sawetara. Nun injih. Coba. Bener ki putrane si Mbok Satyem. Nun injih kaluhuran sinuwun. Kok bisa kawujudan kaya ngene? Larek piye, Joko? Ngaten sinuwun. Rikala semanten kula nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat sedaya para dewa. Bilih kula nyuwun dipun jabel nyawa kula ananging wonten mriku kula malah kepara pikantuk wisik. Ngger. Sok bakal malih pasuryanmu bakal sampurna yen kowe wis nemokake wanita kang suci sing gelem dadi bojomu. Ngaten. Gusti. Matur nuwun Gusti. Wis Mas Dipati. Aja padha. Monggo. Monggo Kang Mas. Monggo. Monggo lenggahipun Kang Mas. Wis Dimas, ngene wae adegan-adegan ora apa-apa kok Dimas. Kok nandalem menika tedhak wonten ing kraton Purwacarita. Kados pundi pawartos benan Kang Mas Dipati? Antuk pamujine Dimas Dipati pun Kakang Widodo ora ana alangan sawiji apa. Inggih, syukur sekedhik Ya syukur. bot-bote ngene Dimas. Inggih. Yen ndak petung wis ana pirang-pirang warsa pun Kakang ora sapetam pasatemon kelawan Inggih, Siadi. nyatasipun sederek neng parantene sampun puluhan tahun mboten pinanggih Kang Mas. Pancene Rahayunipun kula nggih wilujeng nandalem ki pamujimu, seger Mas. meger-meger inggih. Menapa wonten wigatos sing badhe dipun andharaken dhateng ingkang rayi? temene mono mentas wae pun Kakang ora lagi nandang susah. Dak paringi pirsa yen to garwaku Prameswari wektu dina iki wis tumekaning pati Dimas. Kakang Krana- Mbok Setyaningsih. Dudu Dimas. Garwaku si Kumbini. Loh, menawi bab menika kok kula malah mboten mangertos. Ngertos kula nandalem palakrama kula rumiyin kalian ingkang nami Dewi Setyaningsih. Pancen bener Dimas. Ngaten. Nanging yen ndak critakake, ndak andharake mbok menawa ora bakal rampung. Mung cekak caritane wae nalika semono pun Kakang kuwi kena geblithuk rembug kang manis manuhara saka tumindake Kumbini. Nalika semono garwaku Setyaningsih nglairake punang jabang bayi mongko pasuryane kuwi bubrah Dimas. Nganti kewetu kawiyos pengendikaku Setyaningsih ndak tundung saka kadipaten. Oh, ngaten.
Malah- Kang Mbok Setyaningsih nandalem tunduk. Iya Dimas, Kalian putranipun. pancen bener. Mergo pun Kakang kena keblithuk suthik yen to aku kanggonan Setyaningsih. Mula sakwise Setyaningsih temek lunga saka kadipaten, aku kena keblithuk kelawan si Kumbini lan ndak sengkake ngaluhur dadi garwa Prameswari ning cebule ing lelakon kandhane Kumbini nalika semana. Yen to Setyaningsih kuwi tumindak bandrek sedeng lawan wong liya jebule ing lelakon kosok baline. Ingkang tumindak sedeng kuwi jebul Kumbini Dimas. Nganti wektu dina iki ana paukuman saka ngersaning Gusti Kumbini mati kasamber gelap. Ngaten. Nggih, nggih. Nyata rungsit sanget lampaning dumados wonten ing ngarsa panjenengan menika. Nggih. Kula nderek priatos bab menika Kang Iya, Mas. iya, Nggih, Mas. mugi-mugi mawon mboten badhe lampaning gaten malih Kang Mas. Iya, ning durung tutup. Merga pun Kakang rumangsa dosa. Pun Kakang kepengin dosaku ilang saka ngersaning Gusti lan uga Setyaningsih, malah aku wis pirang trimadya candra kalungguhan iki ngayam wana bebasane pun Kakang ngupadi garwaku si Setyaningsih. Apa sekirane si Adi ngerti? Waduh, babar pisan Diajeng. Kados pundi Kang Mas? Apa tahu keprungu kabare Kang Mbok Setyaningsih? Kula piyambak ugi mboten mangertosi Kang Mas. Ing atasipun kula menika nggih kalebet kadang nandalem. Nanging kok sasampunipun penyanundung dhateng ing Garo kok mboten ngantos dumugi wonten ing Praja Purwacarita nggih Kakang Mas. Ya merga pun Kakang rumangsa lingsem pun Kakang isin nemahi lelakon kang kaya mangkono. Apa putraku tahu rasan-rasan wong sing asmane Setyaningsih ngono. Mboten wonten Kanjeng Rama. Mboten ya, Nalika ana ing Kang. sendang ngono. Mboten wonten Kanjeng Rama. Biong Santiem, Wonten Santiem. dawuh. Kowe rak saka desa to? Saka desa Gedangan. Mbok menawa ana sawijining wanita sing tau mbok perangguli jenenge Setyaningsih, Mbok Santiem. Lho kok malah nangis? Loh kok malah nangis? Ana apa? Lho, apa nate Apa? ngerti Santiem? Ya malih-malih menapa jeng Adipati. Ya santiya menika Setyaningsih jeng Adipati. Mereka Menika Setyaningsih. leres mboten nggak Mas? Coba Santiem. Kowe tak lilani ngadeg. Mbok Sadiem. Yen pancen kowe ngaku aran Setyaningsih, mestine ngerti lelakon 20 taun kang wis kepungkur. Kalih dosa taun kepengker. Kula dipun tundung dening Jeng Adipati Sindunegara. Jalaran kula nglairaken jabang bayi ingkang ala rupinipun. Kula kadak wektu tumindak sedeng. Lajeng kula dipun tundung. Ndangao. Loh, Diajeng Setyaningsih. Mas Adipati. napa mereka? Diajeng pun Kakang mundhut pangapura lelakon 20 taun sing kepungkur Diajeng. Nuwun inggih Kang Mas Adipati. Sak sampunipun kula mireng pangandika panjenengan, anggen panjenengan dalem madosi kula. Kula mangertos sedaya menika awit panjenengan dipun paeka dening Kumbini Kang Mas. Pancen bener. Pancen bener apa kang kandhakake yen to aku kena geblithuk kalawan Kumbini. Lah banjur putraku menyang endi? Menika Kang Mas putra panjenengan. Sik. Nalika
pun Kakang nyumurupi lahiring pun nang jabang bayi. Rupane bubrah, rupane ala. Gene iki ana bocah bagus ngaku putraku. Menika Kang Sopo? Putra matur nggih. Nggih, Cahya Purnama matur. kula menika Cahya Purnama. Asma ingkang panjenengan paringaken rikala tasih wonten kandhutan menika kula paringaken dumateng putra panjenengan Kang Mat. Malah menika sesupe peparing panjenengan dipunagem ingkang putra menika. Loh, putraku nggar Cahya Purnama. Matur nggih. Lega Dimas. Menika leres garwa dalem. Iki garwaku Setyaningsih Kok iki nganti putraku Cahya Purnama. ingsun kuwi nganti lali ora tepung. Jalaran Kang Mbok Setyaningsih kuwi sandang penganggone ngaten menika. Iya, Pramila kula ladi mboten ketepang kalian piyambakipun. Nyuwun pangapunten Kakang Mbok. apa? Mbok menawa ki namur laku. Putraku bagus kaya bapakne. Inggih. Panjenengan nika bareng bagus diaku Pitados, putrane. kula pitados. Anak kula nggih ayu kaya Sakmenika bapak. dados mantu kula menika. Oh ngono to. Ayo. Bagus kaya bapakne, mung dedeke kaya ibune. Ra yo ngono to diajeng. Nggih mboten dados menapa, yen ora Malah kersa ngaten. ya wis kula tah Piye Dimas? Tiwas kebenaran. Menika putra dalem pun sinten kala Cahya Purnama. Cahya Purnama inggih Joko Kendhil. Hmm. Menika ndawahaken tresna dhateng anak kula. Pun Widawati. Wis dadi wis seneng cah wedok to? Nuwun inggih Kanjeng Rama. Umurmu ki pira kok seneng cah wedok? Nggih sampun 2 taun. Wah, ra nggih to. Anak kula Iki ora 18. dadi apa, Dimas. Tegese pun Kakang lan Syadi bakal bebesanan. Bebesanan. Ah nek ngono sisan gawe, Ngaten. sisan gawe. Badhe dipun pahargya wonten para carita menawa wonten ing Kadipaten. Ya sakmestine sing mahargya ana Purwacarita bab waragat apa wae rasa cucul. Loh, Sing cucul pun Kakang. ngaten. Wah, Sing ragatipun Kakang tanggape ketoprak RRI. Tak yo ngono to diajeng. Inggih. Nggih cocok. Arek ngono. Menawi sadaya sampun gamblang putra panjenengan badhe dhaup kalian anak kula. Menawi lalampahan menika sampun kawiyak Kakang Mas. Iya Dimas. Panjenengan sampun pinanggih kalian ingkang putra lan ingkang garwa lan anak kula nggih sampun pinanggih kalian jatuh kramanipun. Sadaya lalampahan menika mugi kapendhem ing samudraning pangaksama Kakang Mas. Iya Dimas.